Tapi mboten nate sakit ngene lho. Mboten nate. Lah saiki tekokno Mbak Wedok to saksine tangga teparu iki. Mbakno mulai dadi manten anyar nganti saiki duwe sakite papat. Masur jarang ngedi. Oh, nek enake umi. Pun rong-rong taun pun jel petang wulan. Mbah, waktu jenengan lelaku nate napa mboten Mbah di panggil luhur napa lewat mimpi napa langsung ngoten niku Mbah? Langsung. Sinten Mbah niku? Mbah-mbahku dhewe ya sing sing jelas terakhir iki ya Pak Karno. Pesen napa Mbah kalian jenengan? Ya iki nyetrapne kongkon terus ne ajaran kae. Terus ingin suruh menegakkan Pancasila. Niku kepanggil langsung. Sukmo kalih roh niku sami napa benten Mbah? Siji. Beda nggih. Niku pripun? Sukmo niku pripun? Lek sing roh iki asline sing nguripi. Nguripi nggih. Sukmo iki sekabat 5. Kuwi sing diarani nafsu papat. Sing diarani sukmo iki nafsu papat alwamah amarah supiyah mutmainah. Kuwi sukmo uripe raga. Berarti nek wonten tiyang kapundhut antarané roh, sukmo niku pisah Mbah. Ya bisa. Ya wis padha baline. Boleh ya piye ya lek sukma iki mah ya iso ninggal mangkane nganti dadi jasad iki mah kan wadahe sukma atau jasad iki mah. Lah sukma iki wadahe sing uripi. Raga wadahe sukma, sukma wadahe sing uripi. Urip iki kan gur ngene iki to le. Mangkane iso njangka, iso ngrokok, iso ngomong iki kan urip. Dadi tinggal mlebu metu ya ora sida ngomong. Mangkane manunggaling kawula Gusti termasuk jumbuhe antaraning urip karo sing uripi dadi siji. Mangkane enek unen-unen adoh tanpa wangenan, cedhek tanpa singgolan. Gambarane ngene, lek adoh tanpa wangenan cedhek tanpa singgolan iki ya. Nggih. Ki enek kopine, enek gulane, enek banyune. Lah lek wis dadi siji niki singgolan gak? Nyawiji, Mbah. Lah iya kan wis gak singgolan. Campur, Mbah. Lah iya lek mangkane lek wis sing diarani adoh tanpa wangenan iki angen-angene menungsa sak donya ya. Oh, contone saiki sampean sing tau nang Amerika. Nggih. Wis paling adoh sampean nggih endi? Minggate ya yo. Malaysia sing Singapura. Endi sing paling adoh? Malaysia. Saiki bayangno Malaysia sret nggih kono teko ora saiki ae. Nggih tugi. Kuwi sing diarani adoh tanpa wangenan. Ya kuwi ya Gusti Allah. Lah lek cedhek ora singgolan. Tapi lek ora mlebu arep metu wis ra diangen-angen. Wis yakin walahi sumpah. Ilang ta nggih? Dadi ini kabeh kan samun. Mbah, niku kula wong suli malih, Mbah, babagan dek wau antara roh kali sukmo. Kan wonten istilah manikis. Terus sing luwe. Lah saiki tembung tembung manitis. Nek saged manitis ruwe napa sukmone, Mbah? Ya kedua-duane. Kedua-duanya. Lho ngadae cara adae mangkane diarani pangeran iki pangengeran, Mbah. Antarane sukmo karo uripe mung dadi siji. Nek panitisan iki mau ya nalika aku kuwi sekolah nggih alam rame iki mau. Golek wis nang alam akhir iki nilaine piye? Lah lek 50 ke atas ya iso semebar dadi wit-witan, gegremetan lan liyane kuwi. Lek 50 ke atas bisa nitis lagi jadi manusia lebih baik. Kuwi wis pinilih le pisan. Ciri-cirine, Mbah, tiyang nikmanitis dados wit-witan, kewan,
terus nek dados menungso malih niku pripun napa mawon? Ya saiki lek Mbah No bisa menyatakan ya nyatane Mbah No nganti guyang-guyu terus omong-omongan dianggap orang gila. Padahal Mbah No iki menjalankan yang seben wit-witan iki iso ngomong lho. Berbentuk manusia. Lah mosok Mbah No dijak omong-omongan gak nyawuri terus barang enek sing aneh orang guyu. Piyung menungso iso nglesot-nglesot ngene kok. Orang guyu kira-kira. Enek raine menungso terus apa sing selain rai iki kewan ngono ora kira-kira gak guyu kowe. Rembengok wong. Mangkane guyune wong gendeng iki ngono kuwi mang. Wis mesti guyu. Jenengan pas-pas niku kadiru lha kula mbok. Semrak nopo, Mbah? Wis macem-macem le. Wah, lek wis banter tenan kebuka cara indra keenami ngarepan iki rame. Untung brayu mergo tiyang kali. Dodon iki tangga mujur-mujur. Yes, penak pengen roh meleko. Telung bengi, wis pokoke pengen ro melek lek pengen ngimpi turu wis standar kuwi. Ya melek kuwi. Standar. Lah aku sakandene jenengan gereng sentenan ya le, pengen ro kahanan bukae gaib. Ayo dilatih. Wis telung dino telung bengi ya wis. Kelampan opo mbah niku, Mbah? Ya melek. Melek. Heeh. Niate kepengin ro bukae gaib. Mbah No siap bukane. Enten pasane nopo mboten, Mbah? Ya kudu yo ya dilantari poso to kowe. Ya iku. Lah engko terus nang alas purwa kono dadi ben aja nang kahanan rame. Boleh kono ki ngene. Kowe apa sing ora enak? Sampai kok diru ya. Wong ayu nek enten. Mbah, saged jenengan criyosaken sekedhik, Mbah. Ten gini alam purwa niku terus tiang-tiang kan wangker, Mbah. Niku pripun, Mbah? Ya lek nang alas pura iki kan ya wis kawentare keajaiban dunia ya le. Mangkane lek teko pahami Mbah No jane ora lek diarani angker omonge jalma mara jalma mati iki tidak kuwi terbalik lek go pahami Mbah No. Wong sing padha gelem laku nggih kono jalma mara jalma sakti malahan le. Jalma mara jalma sakti. Oh, ora mati malahan nggih kono. Mbah Mbah No dhisik tau sakti barang dhisik. Mbah, saged jenengan niku dicirosaken pengalaman jenengan nalika ten alas pura sing mboten saged jenengan lakaken ngantos sakniki napa, Mbah? Beh, kuwi lek dawa ya lek. Lek sekedhik mawon, Mbah. Cukup sekedhik mawon. Heeh. Lah ya perjalanane Mbah No iki oleh diarani kono ya ora umum, ya akeh wong perjalanan iki lho. Nggih, nggih. Tapi nggih kono ki butuhe teko omah nggawa bekal ya gendok-gendokan terus nggawa kloso turu. Lah lek Mbah No ya ora ngantuk ya turu nggih sor wit-witan ngono kuwi mau. Wis ora nggawa kanthi apa-apa. Lek trewis luwe tenan ya godhong sing ndi kenek tak pangan tak pangan. Pokoke manuk doyan Mbah No ora mendem ngono. Wis sing wis tak lakoni. Tapi kan ya wis gak ninggal wis gak mikir Mbah Wedok iki piye anakku piye kan ora le. Terus sampeyan ngemes ki Mbak. Lami Mbah tirakat mriku njenengan. Ya saiki ora gun nggih kono tok ya ngalih rono ngalih rono nggih Pasuruan nggih Alas Bulu. Nggih andine ijen. Dine is. Walah is dawa le lek dirocehne ngono. Mboten. Sing intine ya kuwi mau sapa ae iso kaya lakon kan Mbah No. Lek trai niating sun mlaku menyatukan alam dan penciptanya, lek urung iso ninggalne kahanan rame iki sik ngapusi. Ku iso fokus. Ku kabeh iso. Boleh dhisik Mbah No perjalanan tak tata dhisik omah-omahan. Terus tak tinggal tahun-tahunan iki anakku luwe bojoku piye ora bisa. Gur fokus menyatukan alam dan penciptanya. Wis ora mikir kahanan rame. Berhubung wis balik, wis lulus ya wis balik isa iki dadi wong biasa nek. Lek dhisik dadi wong ra umum. Nganti nggih ngliyep ya
kan nenek wartawan ya. Arepe dimasukne manusia langka kan ngono to. Terus tak ancam. Mas, lek sampean kok iki ngunggahne nganti mbok edit rono-rono kuwi engko ora iso bali. Akhire kweden gak wani. Lek ra ngandel nyatakno aku kan ngono. Ah, ampun amun terus bali. Wartawan loro. Maksudnya yo pamit. Mau diunggah nih dijadikan sejarah manusia langka nih mas. Yo langka tenan le, isora klamben, soruit panas kepanasan, udan-udanan. Lu saksi nih kira enek. Wes lagi juru kuncinya sih meger-meger. Enggak mesti belum pernah mbah saya menemui orang seperti mbah no. Perjalanannya mesti ngono gula. Udan-udanan mbah niku nggih. Masalah le. Yes. Sandene aku kon baleni neh gak sanggup ta. Tapi mboten nate sakit niku, Mbah. Mboten nate. Le saiki tekokno Mbah Wedok to saksine tangga teparu iki. Mbah no mulai dadi manten anyar nganti saiki nduwe sakite papat. Masur jarang ngedi. Oh, ndek nate kuwi. Pun rong-rong taun pun jel petang wulan. Mbah, waktu jenengan lelaku nate napa mboten Mbah di panggil luhur napa lewat mimpi napa langsung ngoten niku Mbah langsung sinten Mbah niku ya Mbahku dhewe ya sing jelas terakhir iki ya Pak Karno. Pesen napa Mbah kalian jenengan ya iki nyerapne kongkon terus ne ajaran ya terus ingin suruh menegakkan Pancasila. Niku kepanggil langsung nopo lewat mimpi Mbah no? Langsung, langsung nggih. Langsung. Kuwi mulai 2012 ya ketemu kuwi. Nanti aku untuk ajaran iki lek ku gemboli 2012. Cara sing tak gemboli jan lahir. Enteng. Mbah nek kepanggil Pak Karno pas ten pundi jenengan ten Alas Purwo nopo? Lho nang Alas Purwo. Alas Purwo nggih. Termasuk Tanggul Asri, Purwo Asri. Kuwi gapurane Alas Purwo nggih gerajakan ngono. Lah kuwi kan nggih kono aku kongkon bangun kuburane Tirta Samudra duwite kok teko paranormale Pak Harto. Wasaipun. Lah aku wis gak ngurusi duwite pokoke kon bangun tak bangun. Tanggulan pian. Kula nggih nyeratke. Ngantos lami Mbah ngomong-ngomong kali Pak Karno rumiyin iki. Wis ora ya gur. Sekilas ngoten mawon nggih. Pesen ngoten mawon nggih. Makane lek nganti aku kan ditekoki sandene teko Pak Karno ki mati karo mati apa urip kan aku jawabane urip. Tapi kan nek tak buktekne. Nggih. Boleh aku ya dicetuki kan. Nggih, nggih, Pak. Ya lek diarani mati kenyataane awalane kan ya dipendem. Katane sak wantune niku tasik sering dipanggil malih napa mboten, Mbah? Lek Mbah no niate iki kepengin cethuk ya iso cethuk. Tapi yo kudune Mbah no kudu iso nang mlebu nang alam roh lek. Lek alam ini iki ya enggak iso to. Wong kabeh nang samun. Lek pengin cethuk leluhur lek ora nang lek aran nang alam rame ini ya enggak iso to. Ya kudu mendep nang alam roh. Setan yang mlebu nang alami setan. Kabeh duwe alam dhewe-dhewe lho. Nek kados kula sak kanca niki, Mbah. Misale badhe kepanggil leluhur ke dalam pan apa mawon, Mbah? Ya saiki dibuktekne ya. Nggih. Lelek kepengin sandene leluhurmu sing wis ninggal kuwi ya disandingi carane di diundang, diceluk. Ya ngomong lek pengen roh terus dibungkoni. Ya kirim Gondoroso. Jadi sakit bang, misalnya kayak pulau sak konsol ini baca. Saya ingin ini, saya yo rasa mikir kui dicek ya. Sing penting totonen tentang ekonomi dicek. Penuh jombrancu lah. Yes, tak dungak ini mugwe ekonominya kabeh podo lancar terus duwe kesukupan lalu telek-telek masalah kuwi ayo tak duduk ini ditinggal wis ninggal rame ini wis wani apa orang kuwi ora usah suwi-suwi setahun mana wis
saiki sing penting tentang perekonomian iki ben toto siki. Ya tentang pasrah iki mulai saiki dikanteni sering pasrah terus njaluk budidaya iki sik. Bahkan ngangkat kuwi aku nyeritakne suwi kuwi tak jatenan kuwi urung sanggup gimana. Tapi tiang sana itu kadang malah kuali kok mbak kuali ini nah, patus tiang sepuh pada belajar waktunya justru malah ekonomi kali keluarga ditinggal kok nah, kuwi nambah itu soya kuwi ora memper malah memperkeruh suasana kuwi ora tanggung jawab masuk akal sing tak omongne karo Indra iki. Dadi nek nalika mbahno perjalanan iki ya aku kan wis ngomong sapa ae wis gak ngarani siji-sijine wong to. Nggih. Lek niate ingsun nang perjalanan lek sik urung iso ninggalne rame lek kandhek tengahing dalan. Wis tak jamin kandhek tengahing dalan. Mubadir bae. Iya jane ya ora lek sia-sia ya titik-titik tapi gak sida teko kan. Nanti lempar medenteng teko awali, gak iso nganti akhirin. Pedo tengah yang dalam.